Putra wangenipun lumambah prajurit bantarangin prajurit Prabu Kelana Sewangana ana satengahing alas kabegal dening utusan saking kutha Raja Lodaya Prabana pelebetira Sang Prabu Singa Kumbang Prata Jaya Rudira Lekawa Putra Prabu Singa Kumbang kang begal tindaking prajurit bantarangin prajuritipun Prabu Kelana Sewangana ingkang tumuju wontenipun tlatah Kediri kabegal ana satengahing alas kabegal dening Sang Prabu Singa Kumbang Carya Kapiwara
Kecil-kecil cabe rawit. Si banteng cilik. Sapi bebanteng iki. Makane piye? Dipun paringi dalan. Diparingi dalan. Diparingi dalan. Diparingi dalan. Sik. Mas, Mojoroto. Warga Mojoroto, pemuda Mojoroto. Nyuwun sewu. Kita buat kondisi kondusif mawon, Mas. Masih? Mengerti? Kita buat suasana kondusif. Kita ciptakan suasana kondusif
pemuda, panitia, sing jero, kotrek, kotrek. Mas. Hei. Dilanjut apa ora iki? Hei. Mas. Wis. Padha kancane, padha senine. Wis, hop. Nun sewu nggih. Padha dulure. Dilanjut napa mboten? Saged kondusif napa mboten? Dikondisikan nggih. Kalangane Mas. Kalangane dirapikan dulu. Sandi sampun. Sandi. Dikontrol Sandi. Ya Mas. Kali ini nyuwun sewu pangapunten. Bagi penonton selain kru, riyen nggih Pak nggih. Selain kru yang ada di dalam kalangan dimohon untuk segera keluar. Nggih nyuwun sewu. Untuk segenap panitia keamanan mohon dibantu. Bagi penonton yang masih ada di dalam kalangan dimohon untuk segera keluar. Kita sterilkan tempat kalangan nggih Mas, Mbakku. Masih dulur-dulur. Beriku penanggung jawab ya. Sampun. Nyun sewu Bapak niku kalangane dipun bakni mawon. Kalangane. Bapak keamanan. Sepeda malih. Selain kru yang ada di dalam kalangan dimohon untuk keluar. Sampeyan sterilkan dulu Mas. Aja dimulai dhisik Mas, lek gong kondusif. Kalangannya dijogo ya Mas ya. Bisa dilanjut? Kita bersenang-senang bukan cari musuh. Mojoroto duwe gawe Mas. Mojoroto duwe gawe, warga Majoroto yo ngamanke Mas ya. Oke, kita buat suasana kondusif. Saged dilanjut. Oke. Potong. Selamat datang dulur-dulur Lagawa Putra. Mojoroto luar biasa. Tarele. Salumamu akeh sing rumangsa kelangan. Pandhekar rakyat sing wis rila dadi korban. Dicekel rono rene mergo ngelani rakyat sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan. Pandhekar rakyat sing wis rila dadi korban. Dicekel rono rene mergo ngelani rakyate. Lan sing penting lan tansah disingkirake. Ya, Surah. Rati mundur mawon. Rati mundur. Yang ada di dalam kalangan lenggah kemawon. Duduk saja. Yang ada di dalam kalangan duduk. Rati mundur, lenggah. Surah.
Yuk sekali lagi yuk. Layahe. Ayo dulur-dulur semua tangannya di atas lagi yuk. Ayo Mas Kanjel yuk. Masukkan jaketnya mana nih. Nagowo Putra. Ayo deh. Nuwun sewu. Sekali lagi untuk penonton yang masih ada di dalam kalangan. Mohon untuk panitia dan juga segenap keamanan dimohon untuk menyeterilkan kalangan. Menika kalangannya sowompit Mas. Nyuwun sewu pangapunten. Pripun Mas Kanjil? Bagian kanan Mas. Kalangannya Mas, mohon dikondisikan dulu. Mengkolek kesampluk. Jenengan duduk, radi mundur. Mergi bandengane galak. Menika kan radiombo Mas Kanjil nggih. Ampreh radiombone. Kok apa wecet? Lah gawa lagi. Galer ya. Pripun Mas Kanjil? Ready? Are you ready? Go! Surah. Oh. Dan sama nama bareng sokmo sinumaya minayo ing sepi sini pantelangi Layop layop
Indo pesanting su benom sumusu ping rasa Lekowo Putra Latana Lekowo Putra Lekowo Putra bebasani gelang alit manggon driji sliramu apa pancen wis lali prasetyane nalika semono ora gawe suwa ora gawe kuciwa pepindhane kaya kembang arom dalu wangine tresnaku marang sliramu apa ta salahku enak-enak ngono Mas Ganjar apa ta dosaku jebul mantala ninggal aku janjimu
bakal tulus setya ora bakal kapimbang wong liya janjimu yang terakhir jebul among lamis rasa atiku kaya diiris oh rembulan bayu tulung ana padang ana petenge kelangan tresno tresno tulus suci kok yo diblendani nelongso kebangetan urip iki Legowo Putra Boystra panggah sae Elsa Pro Audio oh, oh. Bebasan ning gelang alit manggon driji sliramu apa pancen wis lali prasetyane nalika semono ora gawe tuwa ora gawe kuciwa pamindani kaya kambang arep dalu wangine tresnaku marang sliramu apa to salahku apa to dosaku jebul mantolo ninggal aku janjimu yang terakhir bakal tulus setya ora bakal kapimbang wong liya yang terakhir jebul among lamis rasa atiku kaya diiris oh rembulan bayu tulung ana padang ana petenge kelangan tresno tulus suci kok yo diblenjani nelongso kebangetan urip iki Legowo Putra belah langit tresnaku alang layang kaya mabure ndara sepasang sepasang sasa jagat kini
atus kanggo jembarno kalangan aku ngerti sejatine tresno iki kaya merah ikel ono awan-awan saka dayane asmara gunung geni lan samudra dudu atas kanggo manunggal tresno mati bali tinggi sarapa kekasok aku kata tangis tresnamu pranyata ora ana sing nandingi ora mati bali tinggi sarapa kekasok aku kata tangis tresnamu pranyata ora ana sing nandingi pependane tresnaku kakatku tala ora ulang ngadepi Adipati saka dayane asmara gunung geni lan samudra dudu ates kanggo manunggale tresno bela langit tresnaku aku ngerti sejatine tresno iki kaya merah mabur ono awang-awang saka dayane asmara gunung geni lan samudra dudu wates kanggo manunggale tresno arep mati bali tinggi sarapa kekasok maku kata tangis tresnamu pranyata ora ana sing nandingi arep mati bali tinggi sarapa kekasok maku kata tangis tresnamu pranyata ora ana sing nandingi pepindane tresnaku sakatku tala ora mulang ngadepi Adipati saka dayane asmara gunung geni lan samudra tanpa atas kang
Rasane kaya wis ora kuat kowe aku anggane urip bebrayan saben dina ana ketentreman rino wengi mung uring-uringan ati loro ora tau taroso nanging kowe tansaya gawe ku kena ra ono ketentreman ora ono kasih sayang janjiku dhisik wis kolalekno peci dan kepriye diteraski apa ya mong cukup mung sakmene wae ati larang kaya ngene nanging kowe setiti wae ora ono ngesakne wis cukup semene wae nggonku urip karo kowe wis cukup semene wae anggonku urip karo kowe Legowo Putra. Apa ya? Gimana ini ya? Gak pocek. Bah, deloken lho. Personelmu dikebiyor banyu lho. Gaceng. Gaceng. Kowe apa njaluk dijewer? Kowe apa njaluk dikerangke? Joko lan sitok, Mbah. Bapane Joko siji. Ka
ngejak kakek ngomong wis ra blanjani mora kan delano tenong berase entek danange miring kang sabar solong ngalor ngidul sepi obyekan dek utama solong janji yo bareng mari bayaran nang tegal ngondo kendang ya ngono rambuté kuwi arane kentang rambut Riko dadi wong lanang nono tanggung jawabe iku arane lanang nagut rubuh-rubuh gedang rubuhe nibani nangka landang ing pinggire tangga sing bisa adang ison sing apu-apu mo alon dadi rondo timbang sing diweni tangga rubuh-rubuh gedang rubuhe nibani nangka landang ing pinggire tangga sing bisa adang ison sing apu-apu mo alok dadi rondo timbang sing diweni tangga rubuh-rubuh gedang rubuhe nibani nangka landang ing pinggire tangga sing bisa adang ison sing apu-apu mo alok dadi rondo timbang sing diweni mbokmu mandi lebih awal mbok Badek sapa kuwi mau sing ketiban sampur Badek Mbah Sredek wong udane grecih kowe keploh dhisik lho aja mutung teh keploh dhewe kok mutung golek kanca keplohe sitok kasceng ben nek bature Pindah posisi. Sitok. Ora sedeng lho. Ora sedeng. Suket. Sosis topik sukat. Piye Baman? Enak pura ta? Enak balap. Ya mesti wong topiknya sukat ta. Iya, hei. Gerbokmu Legowo Putra Keceng dijogo sing tenanan Mbah kancane ben bali dhisik Legowo Putra Boys, bro.
Selem. Yes. Kena apa mbak? Kena apa mbak Sladek? Oh pitike diplotot lho kuwi mau. Wis dipelotot dicep nih pisan. Piye Mbah Beng ngono kuwi Mbah Beng? Dek, rasane piye Dek? Iki bapane iso njaga kabeh apa ora? Gocal gajul panggah. Ora usah mulih. Hei. Apa nyandi? Wong sik keploh tur rambut tai ngono tok lho. Aja mulih. Wong bature akeh kok. Dumateng para kadang sutresna budhe kakung dalah putri kang sambidan hormatan. Ing mriki pinangka pasugatan ingkang angka pungkasan inggih punika medalipun tari rampok Singo Barong. Menika saking kawula sak rombongan keluarga besar Legawa Putra. Ing wasana ing mriki kawula sak rombongan ngaturaken sugeng pinarak ingkang sekeca, sugeng amirsani ngantos titi wancinipun paripurna pagelaran. Ing mriki kawula sak rombongan Legawa Putra ngaturaken sugeng pinarak, sugeng amirsani. Sumangga, sumangga.